Iya, Dik. Wis digasek ke tomat. Wis arep siji apa loro? Lah aku ki bingung kowe kok. Kalimat iki lho, melihat saja di atas dulu. Iya. Tapi iya kowe. Ora entek ndelok. Kudune kan ana sing nyenggaki lho, ora aku kabeh. Ha kalimat iki melihat. Paren kuning kuning. Dipakai kalung yuk lanange. Kuning-kuning dipakai kalung ngono. Eh tak omongi to. Iki ora ngono lho, malah justru awake dhewe iki belajar kesenian Purworejo ndolalak kuwi. Kuning kalung kowe kuning-kuning dipakai kalung. Ora dipakai motor. Kuning kok dipakai motor, amlenyek. Eh, kok mlenyek? Ora. Rasa tak genahke kowe senengane genah-genah. Lah aku senengane nek ngomong ya ngawur digenahke ra gelem. Yo kuning-kuning kok men nganu penggeronge nyaut. Bojal lok kreseke ana ra tak gawane mulih ngleh aku ngono ning omah ra ono panganan ngono paling dibandemi. Ora dibandemi paling kowe jurake kowe iki wong wedok kok cangkeme kaya mercon. Eh hop. Kowe iki omong kok roman kere iki maksudmu piye? Wah, aku ngerti tenan e jenenge pacaran iki karo wong sugih karo wong sing saanane ya wis tau to ngono kuwi ya. Eh dhek ya jomblo kok soalé dadine. Ya jomblo nang saiki. Biyen ya tau payu padake kok. Biyen tapi ne. Pritenan nang pasé. Eh iso, ayo to, rasa aleman to. Bopong apa piye? Kuat apa piye? Hah? Kuat. Ayo nganggo pring. Tapi nggih catetan nggih, Pak. Ning nek salah nggih nyuwun ngapunten. Ora apa-apa, ora apa-apa. Aku tak rungokke ten YouTube. Oh, ayo sing piye to lagune? Iya. Aku malah rung tau ngerti. Ngerawite siap-siap. Heeh. Nembang sik mawon kok ora iso joget. Nggih. Rasane joget. Ya wis nembang sik ora apa-apa. Wah, angel tenan. Sinden aku mung ra payu pitung sasi wedo ngayal kabeh. Wedone pas laris banget kaya iki. Ngajak ya Tin. Siapa? Joget ya Tin. Oke. Saiki lagi mayang pisan. Ini kan baru awal jadi masih malu. Walah opo. Ngapa? Lagi awal masih malu. Iya. Lah priman ta? Aleman. Ya kan lagi ketemu iki karo penonton niku lho, Pak. Icik wedi. Ya ora apa-apa kulinane ketemu penonton kok. Ya. Justru nek aku malah ora wedi. Aku malah justru kangen lho, rasane beda to. Kepengin selak ketemu karo Nuwun Sewu pinggir panggung dirubung wong, pinggir kono dirubung wong ngarep akeh wong iki rasane wis rindu banget nang omah iki wis. Hah? Kenapa? Biasane ten ngemah dirubung laler kok nggih. Dibu, wah lah sinden kurang ajar kowe. Anggemmu aku ora tau adus ngono piye. Lah iki kok biasa. Wong dirubung laler ya tok goleki wae kok. Mboten lah maksud jenengan iki penonton kok dirubung kaya laler. Maksudnya penontonnya do cedak. Iya, nggih. Iki kan grogi ya seneng ya piye ngono rasane di ana penonton biasanya ora ana sing ndelok. Nah, ora apa-apa kok. Mbok didelok ya ora entuk kok biasane. Maksudnya? Eh. Eh. Maksudnya napa? Ora piye-piye aku ki ngomong rupyaga mau kok. Cek Pak Ijol mik nggih, Pak. Iya kurang piye miki. Apa ora kepo? Aku muni didelok ya ora itu ana piyaga sing iya. Ya, kuning-kuning ge. Cek cek. Kuning-kuning ki nek salah ana sik, Pak. Tak nek buka. Kene jenenge ndulala, nek gonamu ngono jenenge angguk. Nggih. Sing rak kula rak tau ngangguk, mung ngerti nek kuwi iki angguk enten lho. Lho kok iki ora ngangguke gedhek barang moro e. Maksude? Heeh, ya Tin ya. Heeh. Aku moro. Gedhek kok moro. Angguk tarian ora ngangguk gulungin ngene. Ah, iya. Ya yo. Coba. Peng iramane pelan. Wah, ya iramane pelan, Cong. Ndak nesu. Pelan-pelan saja. Wah, janus. Ameng wong gembongane kok pelan-pelan saja. Mau kemana, Pak? Itu mau cari carang.
ana pakare anggo aku wedi. Ora apa-apa santai wae. Piye iki? Musik sikik wae aku sikik ya. Musike piye? Mulane rasa anggo musik. Oh iya kowe tok rasa anggo musik coba ora apa. Engko main musike meng ngetutke. Ya, yo. Nek salah minta maaf ya. Ya ora apa-apa. Sesuk Idul Fitri maaf-maafan kan. Kuning, kuning dipake kalung. Kuning, kuning dipake kalung. Kuning, kuning dipake telepok lagi. Lah yang ngono kuwi ra apa? Maksud iki takon bareng ngono lho. Kuning, kuning. Bareng ngono kok telepok, telepok, telepok. Ana sing mapiek ngono, Pak. Kebalani, bayani sing mapiek. Uyagane sing ora tim. Teng telepok ora karu-karuan lho. Kok ya pas ya pas kuning pas teng telepok. Ayo cangkeme elek. Ayo gawe. Kuning. Bener ngono ki dia. Heeh, Mbak, bener. Oh, bener. Oh, iya. Bener, Mas? Oh, iya. Ning karo karo ngono apa jenenge? Aku juga cak ndung ndung. Oh, tuh, jogete ning ngene, dene terus balik rono, dene, dene. Ah, ya coba jajal, ya. Ya aku nek karo nembang rengso. Iki ono dite 100 lho. Gah, 100 gelem aku. Hah? 100. Wis, weh, 100 mbok nanggap tenan. Lah aku nganggo notasi lho Pak, aku dadine ya piye. Yo coba kuning kuning. Apa enak kuwi? Yo, mulai penak iki. Ayo coba. Kuning kuning. Nah, ono iki. Lihat saja di atas dulu. Iya. Tapi iya kowe. Ora entek ndelok. Kudune kan ana sing nyenggaki lho, ora aku kabeh. Eh kalimat iki melihat. Paren kuning kuning. Dipake kalung yo lanange. Kuning kuning dipake kalung ngono. Eh tak omongi to. Iki orang anu lho, malah justru awak dhewe iki belajar kesenian Purworejo ndolalak kowe. Kuning kalung kowe kuning-kuning dipake kalung. Ora dipake motor. Dipake motor amlenyek. Kok mlenyek? Ora, ora sah tok genahke kowe senengane genah-genahke. Lah aku senengane nek ngomong ya ngawur digenahke ora gelem. Yo, kuning-kuning kok men nganu penggironge nyaut. Heeh. Aku mah nyaut dek gue. Heh. Matke lambe gue ae. Iki kuning-kuning arep pirang jam dhewe, Mak? Ora apa-apa. Iki aku seneng kok karo belajar kok. Iya. Nek ana sing nari luwih apik ya. Heh? Nek ana sing nari. Rasah. Rasah ya wis. Biasa nih seorang ngetes sing lanang ya. Kuning, kuning
wis. Ya sapa apa nyok? Nyok pira ndi? 100. Lumayan suwe ra nampa kaya ngene. Ayo. Dikeke kok ya, pamundutan kok ya. Sampun iki? Wis, wis. Oke. Kuning-kuning wis. Yo, iki mau podang kuning wis. Heeh. Terus arep ngatur ki apa? Iki ana sing nyuwun lali janjine iki Mbak Elisa Genti. Yo, Mbak Elisa Orkarus Alaso. Yo. Iki nek kon nyanyi kuning-kuning kuting-kuting. Yo. Ayo kuning. Sindene kaya kala bendana ya. Kala bendana piye to, Pak? Ayo. Kala bendana iki anu lho. Bindek kae ngomongi nadel-nadel. Buta sing piye kae piye kae. Copet. Kawan kok. Luar biasa. Luar biasa. Wuh, wayangan tenan nek iki. Wuh. Iya. Yes. Jati Malang top jos. Mugi-mugi anu nggih. Niki kelompok nelayan Jati Samudra niki diberkahi ibu bumi nggih kathah lah apa jenengane apa Mas Yoso kaya bakul obat e malah Ya ben ayo ngene iki kok mergane panganane lobster e padake waduh gayane mangan lobster iki mangan lobster mah capite nang irung lobster kepiting e padake. Saiki aku ngerti kok aku sekarang belajar basa krama sing tenanan, Pak. Yeah. Gunane basa krama sing tenanan iki aku wis ngerti gunane. Gunane apa? Ben iso nggawa bali sesuatu. Upamane. Lah iya aku mau nek misale ning kono to Bu niki waduh ya you war niki jan enak tenan nggih niki wah jos tenan niki menawi di anu beto mantuk nopo angsal nopo mboten nggih wonten kresek nopo mboten mengke kula beto mantuk saged ngaten niku wah monggo Pak monggo niki wonten mong beto mantuk monggo ngagem kepiting nggih saged ke lobster nggih saged coba nek nggo basa apa ngoko ngono mesti ra oleh ya ora ento wong Jawa Bu jaluk kreseke ana ra tak gawane mulih ngelih aku ngono ning omah ra ono panganan ngono paling dibandemi ora dibandemi paling ngedurake kowe iki wong wedok kok cangeme kaya mercon Wah deh kene jos ternyata memang Jati Malang ini terkenal keramahannya. Weh. Jadi yeah. Jangan lupa buat visit Jati Malang ke Pantai Jati Malang yeah. Nih kene ya. Karo yange jomblowan jomblowati nek parento yang ya nih kene lumayan roman-roman kere ya. Tuku-tuku cilok apa siomay ngono ya. Si hop. Kowe ngomong kok roman kere iki maksudmu piye? Wah, aku ngerti tenan e jenenge pacaran iki karo wong sugih karo wong sing saanane ya wis tau to. Nek karo sing saanane pentok tekan alun-alun kidul apa parang tritis ngono kuwi engko waduh sing penting modal 5000 wis entuk cilok karo lingguh ning rumput wis rampung. Gawa koran wis wah wis kaya dilan ngono. Ning kene ya padha wae ning pantaine ya gayane ning Depok, ning Jati Malang ngono kuwi modale pokok men 5000 10000 wis karo parkire. Wis apal aku Pak. Kaya ngono kuwi ya. Dhek ya jomblo kok soalé dadine. Ya jomblo nang saiki. Biyen ya tau payu padake kok. Biyen tapi ne. Biyen tau payu. Iya. Ya sesok tak mampir meneh lah sesok modal keramahan entuk bawa Bali lobster ya lumayan. Ya. Oke, sponsori rumah makan kabeh kok. Oh ya, Warung Seafood Yuar, Yusri. Wah, Yuyem, Yurini, Yukasmini, Yujati Malang. Walaupun salah Desa Jati Malang, mataku sing salah. Desa Jati Malang. Wah. Iki sing penting Yutejo ra mangkat. Ndak mung nyinyir. Ini ada apa namanya? Dapat saweran ya bosku. Apa? Dari Pak Bambang. Ntar ya tak bacain. Itu lumayan nih sayuto. Pak Bambang sapa? Yang kita ke Bekasi itu Pak Bambang Suparno dong ya mengucapkan selamat pada kelompok nelayan Jati Samudra semoga sukses dan berkah. Kagem masyarakat Purworejo semoga selalu sehat dan dijauhkan dari COVID-19. Amin. Juga buat Bu Cangek dan rombongan semoga selalu sehat. Amin. Wes transfer. Si Pak Bambang Suparno. Iya. Sini mbali di Neng Suter. Yes. Oh, yeah. Kayak Piai Purworejo. Yes. Ngapa ya? Ya bener ngono loh, masa ya.
Yo nggih, Deng, nggih. Oh, wayangan kok yeah. Nggih. Ya oh, itu. Rumah saku kok sindenku ki 7 sasi rapetas kok edan kabeh. Iya. Yo edan e. Yo di ni mintae caping gunung. Oke, ora masalah, waktu masih panjang. Ha iya, lumayan nek disawer engko dilumpuke kon Sleman sesuk didudakan yo. Lumayan, Bos. Iki wayangan tenane mung sewengi iki. Heeh. Besok muga-muga ana meneh. Nggih, amin amin amin. Napa, Pak? Surut culut. Ya sampe gunung dibawani mboten iki. Oh, jeruk purut kok tikus celurut. Oh, jeruk purut wadah entut. Dudu yo. Ya. Nggih. Caping gunung Pak Geter. Nggih. Bapak vibration. Saben bengi nyawang koko yen memajang, yen memajang mengkaro janur kuning. Ya. Yes. Wah, ora asli Jawa nek nembang Jawa iso apik nek omong iso sing pecotot. Iso ben, sing penting tembange gawa duit berkah barokah. Tembang. Salah nah, kembang ding dudu tembang. Kembang. Wae. Weto. Nemu mbiyen ki nanti ngono. Mbiyen ki bakul kae lho nek sapa klambi sarung iki 5 lho tambah meneh 5. Dadi kaya ngono kuwi. Petake. Eh Pak Seno bulane ana patunge ning kene. Nyekel kae. Nyekel apa jenenge? Naga. Bima Seno. Eh tak omongi to, sinden ki sing apik ya nek wis ngadeg ngono ki nek bar nembang nek guyu. Ana sing ngomong. Wah ora. Saiki jamane los dolok. Nek guyu ya los wae kok. Ya angel mah ceret ning kene engko. Guyu ya los, los. Omonganmu iki lho. Apa? Omongmu ni piye? Beceret. Apa itu namanya? Kebablasan itu lho, ya. Sesuk nek muni kecil. Iya aja muni kuwi-kuwi iki kata-kata kotor. Aduh Pak, aku Marwan. Ngono lho. Oh, Marwan. Marwan. Yen radio ono, yen radio ono to, Bu, Marwan mencret ngono kae to. Oh, baik, baik ya. Ya, biar enggak Marwan ya. Sake Marwan. Pacitan. Sarwi. Stop sa. Yey. Ya. Anu gugah memori. Ya. Memori. Saka Prastiwi pojok dhewe kae. Parikan. Parikan kagem nelayan jati samudra. Ya ditungake. Ya Pras. Saka kowe Pras. Ya. Ya.
Aling cilik dhewe iki. Saka kono sik aku. Kowe saka kowe. Tak pikir. Raduyane Prastiwi Lobster. Neng Jakarta. Neng Jakarta. Tuku tampah. Tuku tampah. Mugi kelompok nelayan Jati Samudra pikantuk berkah. Amin. Jajare, ayo Wahyu, Ben. Tak ming do tenguk-tenguk. Ayo. Neng Sumatera. Neng Sumatera. Ayo neng Sumatera ngopo? Sik, Pak. Neng Sumatera. Neng Sumatera. Heeh. Apa ya? Allah. Golek kayu. Heeh. Ngopo tekan Sumatera mung golek kayu? Lah kathah riko. Ha iya. Kelompok nelayan Jati Samudra. Samudra kok Samudra? Kelompok nelayan Jati Samudra. Heeh. Mugi tansah rahayu. Amin. Jajare Mbak Ayu. Ayo. Men. Ana Vespa. Ah iki. Beda iki ora lunga, iki ora lunga iki. Ora ning Jakarta, ora ning Sumatera. Ning ana Vespa. Terus sedele ombo. Ah. Yo nggo wong loro cukup. Mugi nelayan Jati Samudra le nyambut gawe tebih saka ing rubeda. Amin jejere ya Tatin. Yo. Dinggo kabeh Pak le mikir. Hah? Le mikir wis dinggo kabeh. Isih oke kok nek tiba awe isih oke kok. Sik. Apa adanya upamane. Yo. Aku wis oleh dinggo lho Pak marai kacau. Ora cukup. Apa toh paringan? Apa-apa kok dinggo? Anggonamu dinggo Prastiwi ya kombor-kombor. Yo. Ke beli semangka. Nah, kene iso beli semangka. Jumlahnya satu. Terus? Kagem kelompok nelayan Jati Samudra. Yeah. Mugi selamat rahayu. Amin. Jajari. Ayo Ganes. Mik kopi. Iki apa kowe iki omong apa? Mek. Mungkin singek toh Pak niki kalau mikir. Waduh sinden kok tembunge kok sinek. Mik kopi. Mik kopi terus. Mimik kopi lek. Heeh. Anget-anget. Heeh, terus. Tiang mriki. Heeh. Apik banget. Ora apa-apa termasuk ora apa-apa. Wis ben, ora ana sangkut paute ro nelayan ya wis ben. Nelayan riki apik banget. Ya. Ayo sinden ku sing siji iki karan uripe nganggo baterai. Anggere basane anyar meake. Ayo Ika aja jere. Ayo Ik. Sik Pak. Neno. Tuku Mika. Nggih. Nah terus wadah roti. Kelompok nelayan Jati Samudra. Tansah lestari. Ape? Ayo Orisa. Ya. Esa. Jerengi seragam pramuka. Ya. Apa-apa wis apa-apa. Sampai jerengi seragam pramuka itu. Abujune penggalang. Terus neng pinggir sumur. Hah? Neng pinggir sumur. Oh, neng pinggir sumur terus. Kelompok nelayan Jati Samudra. Soyo makmur. Soyo makmur. Ayo TV, yo. Ayo.
Aku mau kudune mikir kok baru dinamik lagi. Apa ya? Lah kula biasane pertama kok. Hah? Kula pertama. Ayo ora kowe terus pertama. Yo. Nggih yang kedua. Heeh. Beli gula. Beli gula. Buat gulali. Oh, buat gulali. Kelompok nelayan jati samudra, mugi tansah pinerkahan Gusti. Amin. Ayo kowe-kowe kok amin. Kok barang, tak iron nembang to e. Ora iso ya nyambut gawe kabeh kok njomeng amin. Aku ya nyambut gawe nembang e padake. Ya oke, cah cerdas e. Se tak mikir. Ya. Yeah. Aku numpak kora-kora. Kora-kora. Pak Seno trail-trailan. Terus Marwan. Radeng Pak ora. Ora, tenang. Mugi kelompok nelayan jati samudera dinebehno saking virus COVID-19 lan pinaringan keselamatan. Luar biasa. Nano. Yo. Panas udan, udan panas, aleng-aleng, sepi gunung. Kanca-kanca, yo mangga, yo. Misoa kape. Ngancani Mbak anu Elisa. Ya, karo si sapa? Orisa. Ya. Yes. Yo. Oh, ayo kaya. Urut bangun ono gegerak ono bukaane kae. Ganes kae nek dileboni baterai ya urip. Ganti to bateraimu. Iki lho nyekel mic. Kowe kuwi wae enteng. Sing siji uripe nganggo baterai. Sing siji nganggo angin. Sapa sing? Ha. Apa? Napa? Nang gemboske, Pak. Mak. Ben gembos dhewe. Ya, Dek Jaman gentenan ya. Mengko nek pas Banyumasan ninggal nyekar Mbak Tatin, Mbak Tatin ingkang cantik sangat. Alah. Iki lho. Asli kok Pak Toto Waluyo yuswa 80 kalih taun. Kok 80 kalih. Yo. Ayo ke Dek Jaman Bang. Goodness. Dah, monggo. Cerine wis mandang keturutan sing dikandang pinane janji nesaiki opo. Thank you.
Pak. Sing gawe koreografi ya kuwi mau sing uripe nganggo baterai kuwi mau dadi mantuk-mantuk kaya boneka. Iya, ya wis ora apa-apa, Mak. Heeh, sing penting iso diaturake lan kompak. Iya. Ki saka Mak Toto Wiluyo. Iya. Nyuwun kembang rawe. Oh iya. Sing nyekar Mbak Tatin yang paling cantik. Iya. Ayo Tin. Iya. Nyambut gaene. Iya. Ji. Ketemu lagi. Naik ya. Lagi. Apa? Naik lagi. Ayo, wong panjaluke ya kowe terus kok ya. Heeh. Napa wae, Pak? Kembang rawe. Kembang rawe. Heeh, mengko ricik-ricik Banyumasan mudiar ora wae. Pinten to? Kowe kabeh kok. Nggih pinten, ha? 100. Kok mau kok 100 terus to, Pak? 200. Oh, 300 ding ding. Alhamdulillah. Oh, 400. Hah? Kula kabeh. Kula kabeh. Rampunge kowe kabeh. Ya, wis aku kuwi wong e penak kok. Heeh. Berarti mboten sah nggih bawa nggih. Kowe yo nganggo bawa kok yo. Lan apa? Yo nganggo bawa kembang rawe iki bawane apa kok ora nganggo bawa kok. Konjur kepenak ora nganggo bawa yo 75. Kok mlorate keh banget. Aben sak corona kok. Ya. Nggih, kula tak anu niki nggih, Pak. Apa meneh? Napa sih? Ajeng Bowo. Oh, saiki sinden iki cekelane HP jan kaya penyanyi anggere muni lali kok buka HP. Ya. Nggih, niki anu nggih, Pak. Apa jenenge? Kulonan apa jenenge ya? Kulonan. Mama Nisi. Ketuk teh kental kap teh kental hah teh kental kopi Raja. Nah,
Sampean. Dibake kembang rawe. Yo, monggo. Yo. Aduh, Mas Cinto. Iya, motor. Yeah!
Wis arep omong apa kok. Lah aku mendem lho maksudnya. Hah? Mendem kendangan kuwi lho. Ayo Den kok. Mengkari tok jogeti penak kowe iki jogeti rasane dadak ngoyak kendang. Iya, lah aku wis arep penak ngene-ngene kok dadi banter banget. Ngene iki ya piye? Lah ya ngono karang variasi kok. Ya variasi ya kena ning mboyo Kang Senan lho ben aku ketok iso joget lho. Wong kowe iki asline sing ora iso joget iki kowe. Dewane sing joget mau Ika. Wah, apik banget mesti. Dasane iki sing ngendang sentimen ora aku. Ya ora kok ya. Nek sing ngendangi kae mbok saka ngarep tekan mburi tetep pelan-pelan ngono kuwi. Nek aku lagi arep tanganku wis mandeg ngene lho. Kok dadi ngene-ngene? Kudune kan penak banget ngene-ngene iki ya. Coba. Jak. No. Tangane tatin kok nek ngene. Kendangmu aja tok gawe werna-werna. Dek jarene muni penak banget ngene-ngene. Coba. Enggak usah. Ah iya. Ayo to. Ah, ada penak kendangane den kok iki. Terus aku pilih juga. Ayo to, ngene mau. Heeh. Iya. Wis sok bener wis. Lah ngapa? Soale ulane ndak do teko. Apa ana ula? Iya. Nah, modelmu kaya ngono jogetane. Iya. Wis, kuwi mau apa? Kedere kembang rawe. Nyong. Janji adalah utang ndak? Yang mana? Terus. Hah? Mau cari 400. Tak omongi pajak. Pajak lebih besar lagi. Pendapatan ki pajak. Anak kowe ora pajak aku apa kowe arep joget nang kene dhewe tanpa ana panggung? Jenengan ki ya mbok aku ki ora tau nomor. Kancane. Kancane ngopo? Dikeki genting kowe. Rasah. Wuluh. Anu apa? Sapa? Iricik-ricik Banyumasan. Yo, kita tampilkan pesinden sing lagi viral. Viral. Yo. Ayo pras ora ngombang-ngombe. Srite nang. Nang pasir.